Sak temene, siragi siapa? Sapa wae sing dadi murid-murid sira? Akeh wong sing padha tuturan, sira iki jere ajaib. Kakek, saiki tutona. Raja Herodes. Wong iki wis mblasun wong akeh. Terus ngakoni awake raja jere. Lho, wong iki raja. Oh, sang raja. Kepu ana wong iki. Balik nang pelatus. Iki kekuasaannya.